Oh, oh siap Malang. Yo, musiknya wis arep muni yo. Ngenteni Mbah Siti sik. Oke. Bener ora nadane niki. Oke yo, gas. Sarang-sarang. Sarang-sarang. Yeah.
Mantap, mantap. Napa? Badol. Apa enak badol ning ngene? Badol teko ae. Teko. Nyanyi, Gus. Iya, dol iki. Duet kali selfie, Gus. Iya. Dol ning ngene, dol. Gen aku ora patek kerja, dol. Ngono wae.